Ampis kyo subhanallah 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 ora ngandel piye sampean yo ngorok nek mburire lho lah rumah sammu aku ki turu ngene ki yo karo subhanallah subhanallah lah Gusti lek ki monggo ne Pak sapa mau Pak Min kok ralek tekan-tekan ralek tekan-tekan ralek tekan-tekan ngono wiridmu kan biyer alhamdulillah lagu tadi nek sing ora do trimo rek mlebu neraka ngarango dhewe nyanyi mriki ditabuh arimbi nah oh iya yeah. Oke tentunya
Nggih, niki berarti pun cekap semanten mawon, Pak. Dilanjut mangke. Oh, satu lagu lagi. Niki mboten hari Jumat tak kasih pepeling nggih. Ayo, yuk wis lancine bareng-bareng rekan-rekanku ada Ufi Silvia, Erna Adelia, ada